Yen ngono kowe sembaning para Jawata, dasar kepara nyata. Aku takon karo kowe. Takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Bapak kita sapa, ibu kita sapa? Ulun mboya mangerteni. Lah terus paedahe apa kowe dadi dewaning para dewa? Mongko dewa kuwi ngerti ngobahmu sing titah. Lah kok dadi kok tak ibuku ora ngerti. Lah terus saiki gunane apa kowe dadi dewa? Yen ora ngerti ibuku karo bapakku ora pantes kowe dadi dewaning. Wis anggeni kita kuwi panjalmaning apa? Ora usah dadak kowe gunem tanpa guna. Ora iso ngandani bapakku, mongko kowe wis budidaya mateni karo aku. Kosok baline kowe sing tak sirnake Bathara Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nadyan Sang Hyang Surya manjer tengange padhang jiwa panas parandene datang ngasorake gundiraning galih nenggih Jawata ing swarga daana Sang Hyang Bathara Brahma ya Sang Budawaka Resajuga lengkap madaning pendhaping kayiwangan sineba ingkang putra kekalih nenggih Sang Dewi Dresanala sumandhing ingkang raka pamadya Pandhawa Raden Arjuna. Saya katingal bungah penggaling Sang Budawaka dupi mulat ingkang putra nenggih Sang Dresanala wis kepareng ngandhut woh ing katresnan kalawang pamadya Pandhawa. Ngancik saya ngangsek bombonge galih Sang Hyang Bathara Brahma. Mila sigra amiji pisawanipun ingkang putra kekalih dados mangunul jeneng pangandika wonten ing kababaring lisan. Om tanana lewan kaeksi mila katur kang sundha maneh kaya ngene iki swarganing wong tuwa ing atase aku kuwi kagungan putra monggo wujude widodari pinengku dening titah sawantah putulun ning Madukara ya Gusti Arjuna nanging jebul bener ngendikaning para kaki-kaki lan ngendikaning para sepuh ingkang padha ngendikake tresna kuwi uruping jiwa ingkang suci tresna kuwi ora kena dikaya ngapa tegese ora bisa dipeksa sarta ora bisa dijangka. Buktine Nadyan Jawata wis nitahake titah ana ing alam padhang lan wis kinudrat antuk judune dewi-dewi. Yen ratu kelawan putri, yen dewa karo widodari, yen raseksa kelawan raseksi. Nanging jebul tinemuning kang kawasa ambirat kelawan kodrat mau, jebul mung siji, ya kuwi tuwuhen sabda pangandika paduka Rama Pukulun. Nyatanipun anggen kula bebrayan kaliyan inggih menika Pangeran Arjuna sakmangke sampun pinaringan woh ing kathah ingkang putra pun Dresanala Rama Pukulun jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara waladal. Wah lakon tu ngemban putu ya mung sakjroning pun Rama sapejagung lawan sira atmajaku sakloron Dresanala wonten paring dawuh Kanjeng Rama nimbali dhateng ingkang putra pun Dresanala kanggo
ngantep atempi lawan penggalingpun Rama marata coba pratelakna. Pratelakna sepirata gedhening katresnanmu kelawan bojomu Si Arjuna. Inggih. Menawi paduka ndangu kaliyan ingkang putra menapa boten langkung riyin menawi paduka ndangu kaliyan putra paduka inggih menika pun Pangeran Arjuna. Janaka wonten paring adhawuh Rama pukul. Para coba pratelakna sepira gedhening katresnanmu kelawan anakku Dresanala menawi katanding ageng tuwin inggiling gunung. Langkung-langkung menawi gunung menika mangke lajeng kurda tegesipun gunung menika mangke kurda menika ngedalaken isen-isenipun satemah gunung menika wau ingkang ketingal ageng satemah dados salib karana rumpal kaprapal kaprebawan dening donya menika. Nanging kula nuwun sewu Rama, menawi sakuku ireng ingkang kula aturaken menika ngimbanipun boten badhe telas. Lire piye kok nganti ora entek? Enjing dipun pagas sonten badhe tukul. Sonten dipun pagas enjing temtu badhe tukul malih. Mekaten boten badhe telas ngantos sak telasing puputing umuripun ingkang putra pun Dresanala Kanjeng Rama. Lah dalan jagat diobati lho jagat pangestungkur. Wah, nadan mung sithik tembungmu nanging jero yen to dionceki. Ya wis. Perkara katresnan ora usah padha gedhen-gedhenan, ora usah padha dhuwur-dhuwuran. Sing wigati sakarone saiki wis didadekake siji kelawan pamuasaning dat kamurwing dat. Pun Rama mung melu memuja. Muga-muga lering Jabang Bayi ingkang kinandhu dening anakku Dresanala nir ing Sambikala ya mung apa to sababe dene pun Rama ngajak kelawan sira sakloron sak pejagong ana ing pendhapa Kayiwangan Swarga Dahana. Dresanala kumetap penggaling pun Rama yen to kelingan kelawan lakon ingkang wis kepungkur udakara 3 dina kepungkur nalika semana pun Rama nyumpena dene pasemenaning pun Rama ora li kejaba mung Dresanala ingkang wis tak dhawuhake kelawan Si Arjuna. Lah kok jroning pasumpenan tak dandani cara manten. Iki mau pralampita sing kepiye lan apa werdining pasumpenan iki? Nggih anakku Dresanala. Sigra yen permana kanca sigra ngrakinawang sesangka. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango-mangonengi lirwu sing duka cipta berbudi mandana raras ing kocap kacaita nalika semanten kendel Sang Hyang Budhawaka ngenya parimengan tanah sanes kejawi amung tindaking Sang Hyang Manikmaya miwah Sang Hyang Permoni ya Pandya Bedari Durga ing nalika semanten arsa jumujug wonten ing Swarga Dahana anyidra punang Jabang Bayi kekinandhut dening Sang Dresanala sigra tanggap Sang Pandya Bedari Durga manjing angganing Sang Dresanala bayi ngemapan wonten ing kandhutan cinidra medal saking jagating Sang Dresanala kagiat kadra kasanenggih putra Sang Hyang Bathara Brahma wau.
Raden Waspaga ungguhan tumuli ambruk ana ing pepangkon ing Rama. Dresana eneng apa? Eneng apa Dresana? Mugi dados ing kawuningan Kanjeng Rama mboten kanthi kanyana-nyana. Nalika semanten sekedhap sumerpet panonipun ingkang putra pun Dresana. Kanjeng Rama kula atrimaos paosaken dhateng raga kula dhateng wujudanipun ingkang putra pun Dresana. Ingkang sekawit kula ngandhut ponang jabang bayi ingkang sampun dungkap Sapta Candra. Nek mboten ngertosaken paranipun Kanjeng Rama jejabang ical saking kandhutan. Lho, ilang piye Dresana? Padaran kula ingkang sakawit menjuluk. Samangke lajeng bali kados wingi uni Kanjeng Rama. Lho, lha iki pakartine sapa? Lah kok dadi jejabang ilang saka kandhutane anakku wadon Dresana Janaka, kowe bojone aja meneng wae Janaka. Kanthi kanyana-nyana rawuh paduka Sang Hyang Jagat Grinata wonten ing kayiwangan swarga dahana. Bathara Brahma ya luntampa. Yang pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya. Nini Dresana luntampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Ulun waspadhake saka Dirgantara teka kahanan swarga dahana beneh kelawan adat ingkang wis kelakon. Brahma ana apa? Teka cawus guaya kita, rengu pasuryan kita Bathara Brahma. Ulun malah kepasang yudha katuji dene rawuh paduka dinten sakmange angepasi dhateng lampahan ingkang ngedapi-dapi ulun. Lakon ngedapi-dapi kepriwe? Nalika semanten paduka prisa piyambak bilih anak kula Dresana ingkang sampun sawetawis kula jodohaken kaliyan Janaka. Nalika semanten sampun pinaringan woh ing katresnan wujud putra ingkang kinandhut dening anak kula pun Dresana. Nanging mugi dados ing kawuningan nembe kemawon kula kanthi sak pejagong wonten kaelokaning jagat ingkang tumama wonten angganipun anak kula pun Dresana. Jejabang ingkang yuswa Sapta Candra elang saking kandhutanipun anak kula pun Dresana lho pukulun. Iya ulun. Mugi keparenga suka liraning penggali paduka yang pukulun keparenga. Paring pambiyantu dhateng ingkang wayah pun Dresana lang upaya wonten pundi dunungipun anak kula. Nini wonten dawuh satemene ulun prapta iki ulun bakal sak jarwa kalawan kita sak kloron, ngerti yo? Lamun sejatine ulun prapta ana ing swarga dahana, iki sayekti mung kepengin junjung kelawan derajat atmaja kita, ya kuwi Nini Dresana lho, Brahma. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Jalaran kayangan Suralaya mbutuhake ya kuwi widodari ngolah beksa, widodari Langentaya. Mongko ingkang piniji minangka dadi jangkeping widodari ingkang ulah beksa mau ya kuwi atmaja kita wayah ulun Nini Dresana. Nanging gandeng Nini Dresana wis ngandhut mongko widodari ingkang ulah sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting dalan iki namung paduka pengayoman kula. Kenging menapa paduka wentala dhateng putra pun Bathara Brahma menapa inggih tasih kirang widodari ingkang tasih kenya. Nanging sabab menapa dene anak kula ingkang piniji minangka dados widodari ngulah beksa wonten ing kayiwangan ngantos paduka mentala ngecali dhateng memani ing manah kula inggih menika pun wayah kula ingkang kinandhut dening pun Dresana lha pukulun. Kula nyuwun paduka ngunduraken utawi mangsulaken wayah kula ingkang kinandhut dening pun Dresana lha. Anak kula ngantos mboten supe Purwadasina kados mekaten menika pukulun Brahma. Ingkang nyekel panguwasa kadiwatan kuwi ulun. Ulun menang jenenge Bor kelawan para widodari kelawan panjenengan ulun.
Apan wis kaya mengkono lakoni Atmaja kita Dresanala. Kita kudu sumingkir saka papan kene. Ulun ingkang bakal murba masisa kalamsi Dresanala nanging ulun menika anak kula. Ulun ngerti. Ulun ngerti lamun Dresanala ki Atmaja kita. Nanging wektu dina iki ulun ngersakake Dresanala bakal ulun kanthi ana ing Suralaya. Ulun nyuwun kanthi Sang Dewa. Waduh. Ulun. Awrat anggen kula badhe nglampahi Bu Ulun. Yen kita manut kalian panjenengan ulun, kita sumingkir. Nah yen kita ora manut kalian panjenengan ulun, aja kelakon dosa. Wiwit dina iki mandya ucape Bathara Gurak sedhake dadi werjit cacing. Waduh. Pindha kombang ngajaping tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone pamutah kita lan panjenengan ulun duk nalika ning Suralaya kelawan ibu kita Permoni dina samengko bakal kasembadan Marata gaki sawangan Dresanala ora eling Purwadasina dene atmajaning Dresanala ingkang mapan ing kandutan wis cinidra dening Permoni kang mangkono Bathari Durga ingkang bakal ngruwat kelawan jejabang ayu kongsi ganggu gawe nggon kita bebrayan kelawan Dresanala lan Dresanala ingkang wis ora eling iki boyongen ana ing Tunggul Malaya ingin mengku garwa kaliyan Kakang Mbok Dresanala Lilah paduka Hyang Adi Pukulun kemareng kula amboyong dhateng Kakang Mbok dhateng Tunggul Malaya Purbawasisa wis ana ing ngasta munggir Atmajaku Dewasrani matur sembah nuwun Pukulun. Gawe. Mila kapa pangjan wonten ing Bale Martya Kunda Manik panjenengan namung rembagan ingkang rayu pun Permoni ampun Dewasrani. Ya, kula kuwatir. Midhangetaken menapa dados rembakipun Adi Pramesti Bathara Guru ampun Bathari Durga menapa dene Dewasrani. Nggih, Kakang. Lah, ndara dasih. Lah kok ngaten tadi pakartinipun? Kena lho, kenging mawon panjenengan menika mituruti dhateng pamutahipun bojo. Bathari Durga menika nuwun sewu. Nadyan sampun panjenengan setrakaken wonten ing jagat dados dewaning panggedha pangrencana ning nuwun sewu nika rak tilas panjenengan. Panjenengan miturut pamutahipun tilasan menika ora apa-apa. Ning ya aja terus banget-banget ta ya. Aja banget-banget. Tur malih kula tak matur lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Jagat menika wong wedok menika digelar ora mung sak godhong kira. Kilor. Adan wong wadon werna-werna. Monggo Dewasrani menika isih enom, isih muda. Lah kok pengen duwe bojo kok gayo wong wadon kok wis diwengku dening priya niku tegesipun rak ngrusak pagrayu. Menika mboten dipun parengaken. Lah kok panjenengan malah ndombani menika pripun? Mboten mung ndombani. Ning panjenengan wis mentala arep ngilangi nyawa bocah sing ora duwe dosa inggih menika sing dikandhut dening Pun Dresanala. Terus lumpute bocah menika menapa kula tak nyuwun prisa? Jare panjenengan tau tate paring pangandikan nek bayi lahir menika dereng kinantenan dedosan menapa kemawon. Wong bayi urung lahir iku ya tegese urung duwe dosa, kok panjenengan mentala mejahi. Kula mboten mejahi. Nanging mejahi pun Permoni. Ning nek mboten saking
Palila ndika Adi Pramesti Bathara Guru mboten badhe kelampahan durga wani mateni bayi sing urung didosa. Wah. Lah nek kaya ngoten iki kayangan iki wis malih, Di. Kayangan niku nggon kautaman, kayangan menika nggon kabecikan, kayangan menika nggon bab sing prayoga lan bab sing apik ning nyatanipun sakmenika sampun boten. Kayangan iki nggon sing elek, kayangan nggon sing ngala. Merga dewaning para dewa wis minger kiblate, wis ora iso dikandhani. Wis nuruti marang pati sing ora prayoga. Wah, kula mboten cocok, kula mboten mathuk, kula mboten gathuk. Lajeng kemareng paduka Kakang Rada sakmenika kados pundi? Dresana dipun mangsulaken kaliyan pun Janaka. Bayi sing dijupuk karo Didurga balekke ning kandhutane si Dresana niku apike. Dewa Srani rabi kalian sinten? Mbuh ora ngerti aku. Arep dirabi karo sapa niku? Gumantung Dewa Srani sing baku wong rabi niku aja ngrebut bojone wong liya niku aja. Monggo Dresana niku wis dadi bojone Janaka. Ora, akan direbut. Wah, jan. Lah niki lho, Dewa Srani iki eleke teng mriki niki. Wah. Wah, senengane kok tilasan lho. Wah. Kencang karo daya Pak Papong bobolong kali jodhe sapa sing gawe. Nika kula mboten mathuk, Di, kula mboten mathuk, kula mboten cocok. Nek panjenengan Adi Bathara Guru mboten ndaraturipun ing Raka Sedhik Mangdalutal, monggo mboten napa-napa. Ning dina niki pun kula mboten ajeng melu-melu. Kula ora arep tumut-tumut, nek perlu kula ora arep dadi dewa. Gunane apa kula dadi dewa? Nek dewaning para dewa wis mengeng kiblate, wis minger kiblate, wis menggok dalane. Wis ora ana gunane kula dadi ganeping para dewa. Kadewatan kula aturaken. Monggo, mboten napa-napa. Ora dadi dewa ora paten. Kakang badhe dados napa? Halo, nek niki nabon niku ora kudu pinter kok. Wani diandane wis. Wah. Bodho kok nular. Inggih, Kang. Mboten guyon iki ampun guyu ae. Mboten, Kang. Sampeyan kok arep merenges. Mboten, Kang. Niku ayo. Wah, sampeyan niku senengane kok aneh-aneh ra. Niki perkara ora digawe sepele lho, Di. Niki kriwikan dadi Jabang lajeng kula mangsulaken Dresana dados judunipun Janaka, Dewa Srani badhe nglalu. Nek cara kula mbok ben nglalu. Oh, anake kaya ngono kok. Wah, nggo ngapa? Ngopeni anak sing salang tunjang rebut dujung Pak Kartine. Sang soring drama. Kula suni prisa, Dik. Kula caosi prisa, Dik. Inggih, suwuni napa caosi? Caosi. Kula caosi prisa bilih swarganipun tiyang sepuh menika nek iso nggula wentah anak bangun miturut karo wong tuwa. Anak iso njunjung derajate wong tuwa. Nek Pak Kartine anak niku sarwa becik, sarwa apik. Ning ngarep anak iki anak wong dadi anak sugih. Iso munjung engko gajah saben dina paribasane karo wong tuwa nek Pak Kartine mrosal bedugal sak penake dhewe. Niku dadi pancatan wong tuwa angok-angok wonten ing neraka jahanam. Nuwun sewu sugih. Wah, putrane Sang Hyang Jagat Girinata. Ning Pak Kartine sak ngisoring dramaan wong sak donya do ngrasani anake sapa to kaya anake sapa? Anake Bathara Guru, anake Bathara Guru, anake guru kok ora diulangi. Guru apa? Guru matematika lan sak piturute. Sami ngraos elek awan kalian panjenengan. Kakang Rada, menawi samenika ngaten kemawon. Pripun? Kakang Rada menawi mboten rujuk, mboten mathuk, monggo. Kakang Rada badhe lereh anggenipun dados dewa, kula mboten menapa-menapa. Kula lereh anggenipun dados dewa ning mboten kenging mapan wonten ing kayangan. Lah, dalah. Wes kepanjingan jiwane iki. Wis. Woi, kepanjingan jiwaning demit, kepanjingan jiwaning setan. Nggih, mboten napa-napa. Kadewatan kula konduraken. Wiwit dinten iki kula wis ora dadi dewa, kula tak mudhun ning jagat mangras. Gembrang-gembrang yen ngandika. Oh, Kakang mbok dadak kowe wa. Kabeh iki pancen wis dijangka dening Dewa Srani. Aku pancen ora bakal duwe kekuatan yen to ora nyuwun pitulunganing Sang Hyang Jagat Girinata.
Mongko kowe ngerti dhewe to Kakang Mbok, Sang Hyang Bathara Guru ki wong tuwa Darmaku nayogyani. Wis ora ana ingkang ngungkuli marang panguwasaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mula kowe manuta karo aku, kowe manuta karo aku. Ndok lalekke Janaka, Bagusa ya aku ora kalah bagus. Upama nggon mukti dadi bojoku mangane dadi bojone satriya. Aku ratu lho Kakang Mbok. Aku Nalendra. Kowe arep njaluk apa keturutan? Kowe arep urip cara piye keturutan? Yen perlu kowe arep kekemul brana pices tumpuk mati timbun-timbun. Pitung turunanmu lan aku ora bakal kentekan. Kakang Mbok Dresana. Tur bagus dasare sugih derajat lan pangkat. Ning aku tak takon karo kowe apa ukuraning wong tresna nganggo lambaran merga rupa bagus. Apa ukuraning wong tresna nganggo lambaran brana picis sing akeh lan derajat pangkat sing dhuwur ora. Dudu kuwi Dewa Srani. Ukuraning wong tresna kuwi eneng ati. Ora perkara dumeh ketunggon derajat pangkat brana picis isa seneng kakehan derajat pangkat kakehan brana picis. Uripe ora bakal iso tentrem. Tansah ngrasakake rasa durga ngongso-ngso kuwatir wasumelang lan sak piturute. Nanging nadyan to aku mung sumandhing karo Pangeran Janaka. Ora sumandhing wujuding Nalendra nanging kabagyan ing ndak rasakake persasat sundul langit. Mula pinter nggonmu ngulir budi. Mula pinter nggonmu metung-metung kelawan kahanan urip. Pinter nggonmu ngonceki karo wong kang nglakoni urip ana ing alam padhang. Bagusmu bagus, sugihmu sugih, nanging nuwun sewu lho Dewa Srani, kowe wong goblok, kowe wong bento, kowe wong pengung Dewa Srani. Iblis anak. Tobat. Bocah urung wancine lair. Kruget iso urip. Merambat. Tak bopong kok arep ming mrono wae. Tobat. Panggemu aku ki baby sister apa piye? Sing tukang ngomong kuwi apa piye? Sak penake dhewe ora. Kowe anak Dresanala katutan karo Janaka, tobat mula ora beda karo corekane sing lanang. Baguse ora beda karo bapakne. Jabang bayi jane aku ora mentolo ning kudu kaya kene lelakon iki kudu mbok sandang. Tumungkul apa mbok ngakoso ibumu Pertiwi? Aja ngluputke karo aku mung sadrema nindakake lan aku mung sadrema mbelani karo anakku si Dewa Srani. Kowe ora cemplung nang kawah Candra di muka mbok dadimu sing wigati kowe tekaning pati ya. Prayitna semoriris eko balik wong apa kewan? Ayo wong ing atase wong kok anak-anak kewan. Wo sabar. Karang ya kaya ngono kae, sajake pambegane pancen rada sugal. Mula awake kudu sabar. Perkara anakku rasa mbok gagas. Ngono. Lan wektu dina iki gandeng kowe durung duwe jeneng, wiwit tak entas saka kawah. Kowe tak slametke saka kawah kowe durung duwe jeneng, mula jagat neksenana aku sing menehi jeneng karo kowe sabab aku wis diwenehi Purbawasesa karo sing gawe urip.
supaya menehi tetenger karo kowe tak paringi tetenger Raden Wisageni. Raden Wisageni ya Raden Wisanggeni. Ya Raden Wisanggeni. Lah terus mbok tak takoni sapa? Sing wajib mbok takoni dewa. Dewa kuwi lenggahe nang ndi? Dewa kuwi lenggahe nang kayangan. Kayangan ki papane menyang endi? Nang dhuwur kae nek ana wangunan sing gumuntang tanpa cantelan. Papane endah, papane becik ya kono iki winastan kayangan. Nek kowe nang kono ketemu karo pawongan, wis mesti kuwi dewa. Dewa ki tok takon apa? Kowe wajib nesu karo dewa-dewa. Kudune dewa ki ngerti wong tuamu kok ora ngerti. Nek dewa-dewa ora ngerti karo wong tuamu ora pantes dadi dewa, wajib mbok jotosi. Njaluk pangestu kek. Nganti ana cah enom kok kono suning kayangan iki karepe bapak piye? Wah, ya semir iki sok ngono kae. Gawe problematika. Heeh. Gawe masalah senengane ning kowe karo aku ora wajib melu-melu menawa bapak duwe niat sing tersimpen ana ing di balik Sumainil. Ha iya. Kata-kata wis ora. Ayo, tututi ya, Tre. Yo. Kelap sababe kita ngamuk ana ing kayiwangan. Merga dewa tak takoni wong tuaku ora padha mangerteni. Lah saiki gandeng aku adu arep karo dewaning para dewa. Yen ngono kuwi sembaning para Jawata, dasar kepara nyata. Aku takon karo kowe. Takon apa? Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Bapak kita sapa, ibu kita sapa? Ulun mboya mangerteni. Lah terus faedahe apa kowe dadi dewaning para dewa? Mongko dewa kuwi ngerti ngobahmu sing titah. Lah terus saiki gunane apa kowe dadi dewa? Yen ora ngerti ibuku karo bapakku ora pantes kowe dadi dewaning dewa ning kayangan Bathara Guru. Bareng aku muni ngono lah kok jedar-jeder metu saka awakmu. Wujuding kilat tatet nyaut ning angganing Wisanggeni. Ning aku kok ora krasa apa-apa. Iki apa? Guntur geni guntur angin. Ingkang mesti kudu mlebur lawan jeneng kita nanging lagi elok. Kita ora apa tumama sarta ketaman guntur geni guntur angin. Wisanggeni kita kuwi panjalmaning apa? Ora sandhasake kan gunem tanpa guna. Ora iso ngandani bapakku. Mongko kowe wis budidaya mateni karo aku. Kosok baline kowe sing tak sirnake Bathara Guru. Ora apa pukulun Udara ulun tampa wonten menapa pukulun Dri Paduka mlajar-mlajar sumengka tindak paduka sajak anawung wigatos menawi dipun parengaken kula cemadhong dawuh Kresna ulun nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kayangan bubrah slangkrah diamuk sawijining nom-noman kang aran Wisanggeni ngupaya wong tuane bapakne sapa ibune sapa ulun mboya bisa ngandhakake wekasan Wisanggeni mutha-mutha lan panjenengan ulun. Ing atasipun paduka menika dewa kok kawon kaliyan titah. Wisanggeni ulun tamani guntur geni guntur angin mboya tumama. Sajake pancen wis rangkep kasekten ing Wisanggeni wae dalah kok nyolowadi temen. Monggo latri papat dos papan ingkang sekeca lenggah. Mangke nom-noman menika kula ing badhe mapakaken Bu Kulun. Iki apa nom-noman sing oyak-oyak Sang Hyang Jagat Girinata dasar apa nyata kowe sapa? Aku Nata Ndarawati
Sing dhuwur sapa? Wah, ku Werkudara. Ora kosek nggir. Cah bagus. Lah wong mung ora takon kelawan Sang Hyang Jagat Girinata perkara bapakmu sapa, ibumu sapa. Sang Hyang Jagat Girinata ora mangerteni lan ora bisa nuduhake lah kok dadi kowe ngamuk ana ing kayangan, ora peduli. Gunane apa dewa-dewa mapan ing kayangan? Takoni karo titahe ora iso wangsulan. Terus kawas kitaning dewa kuwi dienggo apa coba aku tak takon. Terus kepinteraning dewa kuwi dienggo apa? Jare mangreh para titah, ngerti mobamu si ing titah. Mesti wae nek ngerti mobamu si ing para titah, ngerti mosi ing wisanggeni. Aku ki lair saka gua garbane ibuku sapa, bapakku sapa? Lha. Rudara. Nggih. Sajae pancen bocah lantip, Ora sah dadak kanggo bocah lantip kon deplok ndase tak deplok. Cece. pecece. Mripate mendelik le omong. Mecece kok pecece. Wah, ya wis dialeke dhewe-dhewe. Ora sah dadak kowe nyaruwe karo tembungku. Kowe gelem mendha apa ora? Yen aku gelem mendha, kowe tak ngapura. Yen aku ora gelem mendha, lah aku sing nyerake karo kowe. Kosek to? Bathara Guru wae wedi karo aku, kalah karo aku meng kowe titah padha apa tak ladeni. Oh, tiban Jata Cakra pecah siramu. Mangke riyen, Ndara. Aja mbok pisah, Kek. Aja mbok pisah, aku ora wedi. Aku ora wedi mungsuh Prabu Kresna. Jarane arep nibani Lek Cakra. Sanes Lek Cakra. Senjata Cakra. Senjata Cakra. Aku ora wedi. Kosek iki rak Semar to, nggih. Lah kok dadi kowe menging aku mateni bocah iki luput tumraping jagat lan tumraping kadewakan. Ning mangke riyen to, langsik to. Ayo. Iku. Ngopo? Lho, Mang Sawang. Aduh. Sampeyan nek mateni bocah niki sampeyan getun. Sebabe niki anake. Aja guyon lho Semar. Ketemu pirang perkara. Kula sing iso nyejarake ning butuhe kula iso matur nek niku anake. Lho edan nek mboten edan. Niku tenan. Sopo Semar aku dikandani. Wah, malah narik suweng. Nyopet. Kula nek ming suweng kaya ngoten niku duwe. Wah, apa iya? Iki sapa kek kok? Niki Pakde. Lho. Pakde kakangne bapak. Lah, yen ngono aku tak takon karo Pakde wae. Ampun, nek takon iki tenan pun ngerti. Sing dhuwur nika ya Pakde. Ning sampean kudu takon Bathara Guru. Arepon niki wis ngerti bapak ibu sampean niku takon Bathara Guru. Mergo niku nggih srana ngapokke Bathara Guru le misahke wong tuwa sampean karo sampean. Oh, mati dening aku Bathara Guru. Lah kok dadi kaya ngono kanane kae mengko ora karo-karuan lho Kakang Semar ben. Ula sing weruh lelakone bocah niku pancen disia-sia tenan. Pun kajenge sampean mboten satumu-tumu niku tak rampungane. Aku pasrah karo kowe. Dipol aku pasrah karo kowe. Nggih. Sang Arjuna semono kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh. Ya ngono kuwi critane. Ayo jeneng wong sing keblinger nalare wis ora bakal iso gagas perkara bener lan becik. Iwang Prasi Bathara Guru muja karo kekarepaning Pandya Betari Durga. Anakmu sing ana kandutan dicolong karo Betari Durga.
rada kula nandhang kelewatan. Mau mikir apa to kowe? Kayangan risak dipun risak lare nami wisanggeni. Ya mesti. Arep panjenengan mika dadi dewa nek pakartine Allah, mesti nampa soting sang Gusti Akarya Loka. Lah, panjenengan kudu eling. Panjenengan menika ingkang ora nitahake titah enten jagat, ning kinarya niti priksa. Panjenengan menika utusaning sing gawe urip. Dados pangaos panjenengan menika tasih wonten sandhaping Gusti Akarya Loka. Lah kok rumangsane iso kok ngakahi jagat menika terus pundi? Ayo Rais. Bathara Guru aja ndelik. Kowe aja ndelik. Kowe ndelik nang mburi genthong. Tak pecah gentronge kowe tak pateni. Pancen bocah ndugal kewarisan tenan. Manikmaya wonten timbalan. Ayo ulun kanthi manjing kayuwangan. Pradata kayuwangan ingkang bakal mati merga keluputan kita wis ora bisa diapura meneh Manikmaya. Sapa? Aku Bathara Antarada, ulun Bathara Antarada. Oh, Bathara Antarada. Ya. Lah terus wigatine, ulun yang bakal njlentrehake wong atuwa kita. Kita kuwi putrane Raden Janaka. Metu saka gua garbane putri utawa widodari saka swarga dahana ya kuwi Dewi Dresanala. Lah saiki bapakku nendi, ibuku nendi? Kowe mlayu wae ning negara Tunggul Malaya mengko ketemu karo wong atuwa sak kloron ya wisanggeni. Kepiye saiki? Kowe arep menehi pengayoman karo kowe lan bebantu karo kowe. Ngibarate aku yen gelem tumindak kasar kowe tak ruda paripeksa kowe ora bakal bisa nglawat. Dewa Srani. Paribasane kowe ndumuk sandang aku tak obong sandang aku. Kowe ndumuk kulitku tak beset. Aku ora sudi dijamah menungso kaya kowe. Wah, mati aku. Kakang Janaka. Yen pancen kowe arep ngrebut karo bojone Janaka tembungan ungalno dadamu ora meringkus kaya bayi wingi sore kowe nyolong Dresanala kowe nglimpe karo Janaka kowe njaluk pitulungane gerangamu Sang Hyang Bathara Guru nadyan Janaka mung jalma wantah yen wis kaya ngene aku ora wedi karo sapa-sapa ayo kandhakno wong tuamu Kakang Janaka aku kleru aku njaluk ngapura isih ketok ning paningane Janaka tak uwek-uwek raimu terus dilewos. Wah, mati aku. Aturaken panuwun pangeran sampun mbiyantu dhateng kula. Sadurunge tekan swarga dahana kowe kudu siram jamas pitung sendang. Aja nganti awakmu kelepetan regetaning dilapake. Kirang dipun menapak-menapakaken nyatane disenggol ya aku moh. Mokal nglakone ora eneng wong kok tanpa disenggol.
Tenan mbok ya wani mati ya. Wis. Nek dibandingke sampean iki disenggol wong pira aku tak takon. Ewa dene Ndara Dresanala ora tau nesu, ora tau piye-piye. Engkono barang ming di gawa karo Dewa Srani ora dikapa-apa kok sampean wis disenggol wong siram jamas pitung sendang dikule atus ora. Senengane ngono to. Iki sapa, Kek? Sing bagus niku Ingkang Rama. Sapa? Raden Janaka. Lho, iki bapakku Bapak Janaka. Nggih. Lah sing putri niku ibu sampean dicolong saka kandhutan ingkang ibu kali Bathari Durga niku. Umur 7 sasi. Gong, tak tembeling siramu lho. Iki lagi wigati kok nggo tekek tekan kene. Kesayang aku Tru. Oh, tukak ora. Waduh, yen ngono bapakku Ibu Dresanala kuwi ibuku. Iya, pisan. Oh, Bapak Kanjeng Ibu. Dara muluk. Apik tenan. Ayo ngono kuwi lho sing tak karepake iki iso kompak greng. Ha iya. Tak tandan tak rame-rame. Mabur mulu. Ngene lho, Kang. Mbok sekali-sekali eleke kanca ki ditutupi. Ora kok disebar-sebarke. Tak omongi to, iki sentremeng ya. Iki sing ngrungokke akeh. Tak tutup-tutup ana wis do weruh. Oh. Heeh ya. Rasa perlu ditutupi. Ngono iki justru kanggo pamecut. Iya. Ternyata nada itu tidak segampang apa yang dipikirkan. Iya. Begitu mandek sekolah sem mana malu cinamna rame luweh piye jos ta Tru? Iya seneng karo kanca-kanca ngene iki lho. Ayo nek golek kanca-kanca apik wae akeh wae pengendang apik penggendher apik pendemung apik presiden mumpuni apik-apik. Ane terus gayenge nggo nendi? Kabeh kudu nganggo kleru e. Ha iya. Ini iso meningkatkan imun. Bah. Iki di nganu, Tru, diwaca sik. Ya, diwaca sik. Ayang Sriman bengi iki bekerja sama karo sapa lan dikersake dening sapa? Ya, iki malah wis ana nawalane kok, Gong. Nawala diwaca Sugeng Dalu, Mas Bagong lan warga laras. Semoga semua sehat dan dalam berkat lindungannya Tuhan Yang Maha Esa. Ucapan syukur kami sekeluarga pada Tuhan atas kelulusan SMA putra kami, Moses Wisanggeni Sudibyo di masa pandemi ini. Sungkem untuk Mbah Kakung Wiknyo di Manjung Ngawen Klaten. Juga salam kangen untuk orang om-om, bule-bule dan Pilio, salam sehat dan tetap semangat bagi semua penggemar wayang khususnya di kelompok Adem Ayem. Wow, ana kelompoke kok terus jenenge Adem Ayem. Semoga semua kru warga laras dan Mas Bagong selalu sehat semuanya. Nyuwun tembang Putra Nusantara Gubuk Asmara Leweng. Apa? Leweng. Liwong. Oh ya, salam dari kami Urbana. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wah, seneng ya aku seneng nek ana wong tuwa piyai sepuh sing anake lulus demben ya anake putrane ulang tahun, putrine ulang tahun, cucune ulang tahun ditanggapke wayang Climen. Ya. Iki putrane lulus SMA tanggapke wayang Climen, dasare asmane ya jumbuh karo lakon bengi iki. Iya. Moses Wisanggeni. Wah, iki jos tenan ya, Gong. Wah, wis pokoke jos iki. Heeh. Muga-muga bocah ya kaya Wisanggeni tenan. Lho, Wisanggeni iki nakal ning Sembada. Wayang Wisanggeni apa tokoh Wisanggeni dalam pewayangan itu nakal, ora ditata krama ning Sembada pinter. Oh, ngono lho. Kena wae nakal kena ning pinter.
iso menjadi kebanggaan wong tuwa. Iya. Ngono. Nek diruntutke critane wayang Wisanggen iki iso menjadi kebanggaan wong tuwa merga ketika dheweke iki arep ora entuk melu Bratayuda, dheweke saguh mati demi kemenangan wong tuwa. Wo ngono ya. Mula kuwi wajib dicontoh. Anu to karakter tokoh wayange wajib dicontoh. Iya. Ya tenan kok ya pinter cerdas. Ora anake gareng iki. Gleleng goblok ya wis. Ora ana ututane babar blas. Ayo dienggo pepak-pepak donya kali. Kowe ora ana sing pinter, ana sing goblok ya rugi. Ayo. Wah, ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tanggal pira iki, Truk? Tanggal 21. Sesuk bengi ya isih wayang Climen meneh. Sesuk bengi isih ana jam 8 meneh. Mula kasuwun penggemar wayang Climen ingkang lenggah wonten ing streaming dalu menika benjang dalu stay wonten ing channel Dalang Sena. Channel Ki Sena Nugroho lan channel Ketua Pemuda Karang Kadempel. Saiki 3 channel disiarke. Arep tambah channel ora? Ora arep tambah channel. Channel Warga Laras ya ming Dalang Sena, channelku ya ming Ki Sena Nugroho karo Ketua Pemuda Karang Kadempel. Ora tambah-tambah ora. Dengan upaya apapun ora arep tak tambahi. Seming iki apik kuwi. Iki Dalang Sena iki dienggo kemakmurane kanca-kanca pradonga. Dalang Sena channel nggone dhewe ya dienggo dhewe. Ya wis ora entuk do udik-udikan. Ha iya. Ngono ya. Sanggere duwite oke aku njaluk. Njaluk sithik. Ali tekno nek streaming nang nggon aku Ali listrike. Diesel ya nyok, diesel kae njaba nggo giling dasmu apa piye? Endi ra. Oh, kuwi urusane bledis kok ya. Heeh. Wah, ya karo dibuka HP-ne rek. Ayo tak bukake mbok menawa ana pamundutan. Wah. Durung ana. Senengane gawe lega garing kira. Tak tilikane sithik rasa kesusu terus. Ya. Wah, ayo. Wah, kleru pine. Wah, kleru meneh ke udu HP ku iki. Ya HP-mu. Request Ladrang Nusantara. Salam hormat kagem Pak Sena ugi sinden wiyaga. Rahayu. Saking Ibu Yoga Dianawati saweran 100.000. Matur sembah nuwun. Wingi ana sing urung tok aturi lho, Truk. Oh iya. Saka ngendi ana? Pak Warsono saka ngendi? Nung Kidul wis wingi. Wis iki ming kari iki. Ya. Wah, sinden ana 4 tem. Ha iya. Wis tak dawuhi pokoke bar adzan maghrib wis tekan kene. Oh iya. Sadurunge adzan wis rene. Oh iya. On time Mbak Ika iki on time. Heeh. Putra Nusantara Mbak Ika. Nggih, Pak. Nana ker anakku. Bener ora, Truk? Wong kowe iki ya sok salah kok ndekno sok ngece kanca-kanca. Bawani mboten, Pak? Bawani komplit. Heeh. Anakku Sing cetha. Anak kok anu. Anak. Wah, ya kuping kok. Saka kene krungune anuku sing. Kupinge Syukur itu nek kuping. Ben ora apa-apa kok. Wong aku ya ora krungu tenan kok. Wah, mergo sistem iki gemrunggung iki lho dadine kaya anuku sing bagus dhewe. Otak lilik. kurang cedhak napa pripun? Ora. Ya. Enak kok. Anakku sing bagus dhewe. Ya, wah ini ranting bakal rame engko nek dangdutan tatung. Bar kuwi terus turu. Nyenengke cah siji iki pancen.
Anggere mulai kendange jaipom tak tak tung tak bebak bebak. Bebak. Ngenek rampung dadute terus tak kok petingane apik. Ya. Besok pinter sekolahe Di anak iki sekolahke gong ora di anak kon keluyuran. Ha iki sekolah wae bingungke. Heeh. Sekolah online. Heeh. Gua anggere muridnya wis ngedep HP ya wis dengan video call kae. Heeh. Gurune maklum. Oh. Wis makanya saya tambah biayane terus bijine ra jelas. Heeh. Bagus, pokoknya bagus. Lulus ning bocahe plonggong-plonggong wong pekok ora dong. Ya wis kahanan pandemi kok. Pandemi. yen wis bisa nyambut gawe Ngapain terus? Salah. Bawane ora ngono kuwi. Oh, ayo mbok tilikke kowe kena kok ngerti ditotok lho. Mula aku bodoh. kudu mlaku sak mas dene Ya, mangga. Cuk manang ngger anakku. Anakku. enggal menengok anakku alas semarang ibuku didhawuhi bisa gawe Jam-jamane ya apik ya. Ah iya. Parepo. Parepo. Ayo kanca-kancane nek gelem kangsen iki ngono kuwi lho, anggere kira-kira arep au jam-jamane iki anu, iki nonone, ya nonone ya. Ah. Patono anu lho. Le kanane ora ana heru wae lho. Ana heru lunga dheke mau luro. Engko nek kleru edan aku jandak plongan tenan. Mula saiki aku njaluk karo tim streaming tak kon ngekeki layar. Iya. Dadi presiden iki iso ngemati awake. Bisa tadi. Kang Grano nyekel mic karo ngelirik layar kae. Bisa tadi rentik ing atiku. Barep. Barep. Iya, kurang gede, Truk. Tukoke, aja kuwate. Ayo memeng tuku layar mbok kuwi kira-kira arep njaluk sing pira? Paling cetha wis tukoke sewidakin. Njukuk nggon aku. Oh iya. Ngono aku layar oke banget memang dienggo ngono kuwi. Oh iya. Heeh. Apik iki mau Mbak Ika sing ya gentenan iki wektune ya ngoyak. Ah iya, mlayu. Ngoyak iki tegese wektune iki ora kobet. Ya. Bu sapa sing nimbali? Jeneng sapa Bu sapa?
Turuti Asudebya kuwi upama seneng ngono terus iki ya WA ya iso ora masalah. WA tambah 1 jam. Heeh. 3.000. Beres tak tambahi 1 jam. Mbak wis kurang jam iki kesel banget lho. Aku lek turu iso tekan jam 1. Ya iya. Ora ke sing kepareng nyekar Mbak Elisa Orkaros Alaso. Sinden the famous the wreck on the storm. Nggih, Mas Bagong. Iki Gubuk Asmara nggih. Gubuk Asmara. Sapa sing nimbali asmane iki ora ditulis ya? Ya, Tante Tanti. Tante Namanya Tanti Dorothea, Tanti Sudebyo. Aku muni saka Amerika. Iya, dari Urbana. Oh. Urbana. Mereka semua di sana, termasuk anaknya itu lulus di sana di Urbana, Illinois. Berarti SMA cara Amerika kono to? Iya, ngerti Urbana ra ning endi kira-kira? Urbana kuwi ya Iya. sak lore turi dengkulmu. Iya, Urbana Amerika kono. Heeh, Chicago Ngidul. Hah? Nek cara Jogja Cicago. Chicago Ngidul. Nek ning Jogja apa-apa aku. Cicago Ngidul engko ketemune meng TPR. TPR ya. Enggak, itu semuanya itu dari Condong Catur, tapi keluarga Tante Tanti semua ada di sana. Yang keluarga kecilnya ada di Om Leo, Tante Tanti, terus ada Mbak Beta sama yang baru lulus Mas Moses. Oh itu Moses kan to, Santini. sedulurmu to? Enggak, ketemu aja di WA, di Instagram gitu, terus sering Kok iki yo, bincang-bincang. kok iki nek tak omong ngono ku rada nganu ngunggah ke sithik. Nek tak sedulurmu Iya, Mas. saudara. Enggak, ketemu waktu di Los Angeles aja ngono. Dadi kesane kaya mau ketemu di telepon apa. Iya, ora apa-apa kan ketok nek rada luas ngono lho. Dadi wayangan ki sak donya. Jadi Bener. ora mung ning Indonesia, iki tanggapan saka Amerika ngono lho. Ini sekarang di sana nonton tapi pagi jam 8 pagi Ora sekarang. apa-apa. Heeh. Jadi kacek 12 jam. Ya wis ngerti aku wis tau rono. Seru ya darine ning kene keadaannya di sana tapi nanggapnya di Jawa. Nah, saiki yo pancen yo teknologi luar biasa. Neng kono nganggo layar lebar ngono kaya tanggapan wayang. Ah iya. Wis gilelik yo. Bedane 12 jam nek karo kene terus. Oh. Koyo ngerti. Aku tau nang kono. Oh. Ya nang Amerika Gedrik. Oh. Daerah nang Amerika Latin, nang Amerika Gedrik. Ya mung beda tulisan. Ah iya. Ya, nggih. Ya. Congratulations on your graduation ya buat Mas Oke. Moses. Oke. Semoga bisa menjadi Excellent. diri sendiri. Keep on growing. What? Keep on growing. Teruslah bertumbuh. Oh yes. Yes, yes. Keep on growing. Ngagem bawa mboten Mas Bako. Nganggo kaya rasa susu. Oke. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Ki ana sing saka Pak Leo, Ya, Pak Pondok Leo. Kelapa Jakarta. Ya, Ada apa? minta lagu apa saja buat pengantar tidur. Iki kepiye iki? Ini napopo. Ya wis ora apa-apa ya. Nyuwun langgam setya tuhu saking Pak Edi. Oh iya, diaturake sampun nyawer ugi. Ah, wah komplit. Setya tuhu engko sapa, Kang? Aku iki sapa? Ya blethok kuwi pinggir dhewe kuwi. Kok sio-sio to karo Bupras yo. Dhek ra sadar padha aku. Ini favoritnya Tante Tanti juga loh. Iya, Bu Prasti itu penggemarnya sampai Amerika. Ngono ya. Wah, tenan wong sing jenenge sapa? Eddie Murphy. Heeh. Eddie Murphy iki penggemare Prasti kuwi. Oh, terus dhek ning Jawa terus dadi Eddie Racing arep omahe mbokku kan.
ngeboke dandut ya, Kang. Ya. Nena nena. Cedetan sajroning ati. Moses Wisanggeni menjadi anak yang budiman dan anak yang pinter. Betul sekali. Juga apresiasi untuk semua yang lulus ini LDR ya. Ya wisuda LDR ini kan banyak sekali Pak yang wisuda. Betul. Ini kita apresiasi. Ada apresiasi yang wisuda DLAJR. DLAJR. LDR long apa? distance Aku iki relationship. Ngomongnya aku ki ya sing jelaske apa ku jenenge? Long distance relationship. Long distance relationship. Ya, jadi biasanya di upacara kayak saiki ora mau lewat apa jenenge layar laptop to. Ono sing drive thru barang mau nganggo mobil ngono disalami wis rampung. Oh, ayo saiki beda ya. Saiki iya. Yang jelas jangan sampai kita merendahkan orang-orang yang mereka lulusan sekarang sih. Ya, gitu. Betul. Ngaten nggih Mas Bagong matur sembah nuwun. Sawi-sawi. Sami-sami. Al-Fatihah kudu Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim.